ati kaya ngene rasane nandang asmara apa to awakku dhewe do dewa Jawa Tagong welah sono mringwa mami besok kapan katokan jejer lan wong ayu upama nira nakoda tanpa prau sasat saraden Jaladri ngidam sarias mara iki sinambi angrantu para krencang Widyawati dereng kepareng minggah ya Nok. Oh inggih. Atur panglipur dumateng sangyane para tamu wonten ing wewengkon Boti. Piye Nok awakmu ke bingung ora? Kula? Kula ki asine bingung kok ya. Nek kula jan iki anu kok Nok jan cilaka tenan kok. Napa nggih? Aku bingung ning tengah alah dijak ngedos wong kene ya. Lah iya. Ki mangke pama karo ngarit ngono ya iso, Pak. Wah, nek engko nek karo ngarit kapara mbok pakane garing alah mudar aku. Ayo Nok dientekke ya Cahyo. Nalikane
Kanjeng ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak dumateng sang hyang para tamu kakung sumana putri ingkang dadi hormatan. Sesana para kadang campur sari bintang samudra. Pangarsa panjenenganipun Raka Mas Bagus Pamungkas ingkang mijil saking wonten Kali Krikil. Mugi panjenengan sagedipun sinambi sapet jagong wonten ing dalipun Bapak Kusna Ibu Wiji wonten ing kanegan dalu punika.